Nyatane bukti wis nyata, tidak hanya janji namun juga menjadi bukti. Saya-saya ing bab pembangunan ora mung secara lahir wae, secara batin andadekake kabeh para warga masyarakat wates Gon Agung nyatane anane mung sayuk rukun, guyub sama sinamadan daya dinayan gunakake gaman panunggal. Iya, ibarat parek. Ketua panitia Pak Warino. Matur nuwun karo Mbah Mudin Mukarnan. Mboten kata lengkap dumateng sagung para tamu ingkang kepareng rawuh saking DPRD Kabupaten Madiun Pak Guntur rawuh wiwit sore. Ya, lan ugi Pak Camat Mejayan, Bapak-bapak kepala desa ing wewengkon Kecamatan Mejayan. Wabil khusus Pak Lurah ing Darmorejo ya kepareng rawuh mongko wingi ya bar wayangan dhewe. Sembah nuwun tanpa pami. Mboten kata lupa dumateng sedaya para lenggah kakung saha putri masyaallah kaya ngene. Iya. Dasare wiwit aku munggah panggungan sing kepareng mirsani wis tublek-blek mapan ning lapangan wis kebak kaya ngene, nggih ngarep-ngarep ki rata-rata dikuasai oleh para emak-emak, para ibu-ibu. Oh iya, ngono kuwi. Awake dhewe melu marem, melu seneng, Nduk. Sing jenenge pagelaran wayang kulit nadyanto ana sing ngarani iki wayangan model kuno. Kae kesenian sing apa kuwi jenenge ketinggalan zaman ning nyatane repalungguhan iki sing biyen wayang mung dipirsani karo piyai sepuh, mligine mung piyai kakung tok. Ning nyatane perkembangane zaman repalungguhan iki wayang saya njayeng dawana, ketirik sing kepareng mirsani ora mung piyai sepuh kakung tok, ning piyai putri, bapak-bapak, ibu-ibu, adik-adik, Kang Mas Mbak Yu, kabeh kepareng tresnani marang budaya wayang. Kaya ngono kuwi. Kula aku karo kowe melu seneng. Iya, sembah nuwun. Saya-saya ing Laladan Madiun pancen ya main bit yen karo wayang kok, Mak. Sembah nuwun ing tanpa upami. Lah, sawise nganakake tasyakuran bersih dusun sing digelar dening para warga masyarakat wates, sing inti sarine ya kuwi ayo awake dhewe ngrembakake marang rasa tresna. Rasa tresna. Ora mung magepokan katresnane lanang karo wadon, ning katresnane antarane masyarakat karo pejabat. Mongko poin katresnan kuwi lamun to awake dhewe iki saling mendoakan dan doa yang terbaik itu tidak untuk diri sendiri namun mau mendoakan kepada orang lain. Pejabatnya ndongake masyarakatnya supaya diparingi sehat, masyarakatnya yang ndongake marang pejabatnya supaya diparingi amanah. Watone antarane para kawula nganti bapak kepala desa ki anggene ndongake padha tur dasare ikhlas lahir batin. Insyaallah ing Laladan wates Kebon Agung kene mesti anane mung tentrem raharja gemah limpah loh jinawi murah sandang pangan lan papak anane mung bagya lan mulya. Kaya ngono kuwi. Ya Mas ya wis matur nuwun. Ora diitung awake dhewe rambah ping pira sowan mrene ora nate absen ora nate gutang mesti awake dhewe sing dipercaya karo Kyai Wates. Matur nuwun kantresnanipun Kyai Wates. Tur kula menika ya wis ora kaya wong Solo, ora kaya wong Karanganyar. Gandeng wingi ditelepon karo Pak Mudin. Niki mangke bintang tamune Niken Salindri mongko regane sementen Pak Dalang nuwun sewu tahun 2025 Pak Dalang sakonco kula suwun sampun ngantos munggah reganipun ngono. Ya kaya ngono kuwi lah. Gandeng tresnaku karo Kyai Wates ora masalah. Rego ora munggah ora masalah. Sing penting Niken Salindri bisa hadir lan keluarga masyarakat kene seneng atine padang penggali ning nyambut gawe saya sregep otomatis rezekine saya tambah awake seger kewarasan lah ngene. Kaya ngono kuwi. Sembah nuwun. Yo ngaturke panglipur gandeng Bapak kepala desa ki ora ana mandhet ki anggene mbangun marang desane. Monggo Madiun kuwi duwe ciri khas lelagon ya kuwi Madiun maju mbangun. Slendro Songo nggih ya. Diaturake lelagon Madiun maju mbangun luwih dhisik nggih. Monggo para kanca-kanca Madangkara ya. Diaturake sesarengan Madiun maju mbangun. Terus
tepuk tangan untuk Madiun maju bangun. Luar biasa ciri khasnya Kyai Madiun adalah nyarengi rawuhipun Bapak Bupati. Wong yo iki ana ing wates iki yo sik klebu rangkene hari jadi Kabupaten Madiun bersahaja dan harmonis. Nggih. Ngaturaken sugeng rawuh dumateng Bapak Hariwur Nadianto wingi wis kepareng wayangan dhewe bot-bote tresna karo para warga masyarakat wates, walaupun panjenengane sibuk, walaupun panjenengane sayah, akeh gawean sing kudu dirampungi, akeh tanggung jawab sing kudu dilaksanakan ning mergo tresnane karo Kyai Wates tetep tempal manunggal weh tentreme rasa para warga masyarakat ing Madiun. Tepuk tangan untuk Bapak Bupati kita. Nggih. Sembah nuwun. Kaya ngono kuwi. Ya. Ya, rek palungguhan iki lha lho. Sing mirsani berapa lho panas-panas mlaku lho. Nggih. Siap? Nggih. Apa sing apa salah siji mriki, Pak? Ayo, apa? Salah siji Ibu. Bonus kagum panjenengan kersa minggang mriki nembang panas-panas mlaku opahe 200.000. Ayo. Jadi salah siji oleh duit 200 ki yo angel ngono. Nah, timbangane makun rong dina lho jenengan. Neng ora. Ayo. Ayo panas-panas mlaku. Ayo. Ibu-ibu dhisik sing tak prioritaske ibu-ibu dhisik. Sing tak istimewakan ibu dhisik. Nggih, pundi? Oke, nggih. Bu, mriki Bu. Nah, kae sing bumi to to. Nggih. Sing nika kadung mlaku. Sik. Jenengan badhe nembang para pipis. Wah, ini ngomong yo. Ayo. Kali nggih saged, kali nggih saged. Nggih, mriki kali sekap kali. Nggih, iki. Waduh, akeh men tombok nak ngomong malian.